mangkat nonton nunggang beca wong loroan. Kula emong kuatir meko ketangguhan. Terserah arep nganggo dalan meni. Mending mlaku luruhe dalan sing sepi. Seneng ini dalan sing sepi ya no. Iya namanya maka jalan ke Surabaya. Enak ya dalannya sepi jalan-jalan. Bari langkah diajak ketangguhan. Tengah-tengah sawah no enak saya. Alah top. Iya makanya maka jalan ke Surabaya JA. Rasa pegel sing mau kang enten. Maaf ya Ora nyangka bakal setia ning janji. pasti setia JA. Mau nisi akang arep bali mani. Aja balik JA. Sedal jemput ngenteni pikiran pusing.